ngerti dhewe to, bojoku iki akeh sing nyedaki. Ha iya, tangga teparo iki akeh sing nyedaki ora kok perkara bojoku ayu ki ora. Ning bojoku kae mergane ya pancen elek ning merak ati. Kose ngelek kok merak ati iki sing merak ati nggo napa? Aku dhewe ya ora ngerti. Bojoku paling pasang anu kok apa sungsum. Apa? Pasang sungsum. Kuwi lho sing dikake mripat susu. Wah, tenan sempal mripate pasangi usuk. Susuk. Wah, susuk kuwi. Aku ya mula aku cemburu nek karo bojoku. Wis ngene, Truk. Ngene, nek pancen gareng tenan-tenan tumindak kaya ngono takonane. Nek gareng kok tumindake ora arep ngopo-ngopo aku ya ora apa-apa. Nek arep tumindak sing ora prayoga, aku ora nrimakake tenan, Truk. Aku sik. Kok sabar. Ora kuat tenan aku wisan. Meng awake cilik kaya ngono kok glelenge ora teko. Heeh, ning sabar. Ndak engko gegeran antaraning kulawargane Bapak Semar, kabeh perkara iki diteliti. Oh, wis ora kuat ya, Truk. Wedhusmu arep tok tinggal apa piye? Oh iya ya. Nang ngono wedhusku tak kukutane sik. Kok gareng tak paranane. Rasah diparani sik. Ning aku duwe cara. Carane piye? Ngene. Kowe karo aku karo gareng ki rak duwe kewajiban goro-goro. Heeh. Goro-goro engko gareng teko ora. Terus engko bar goro-goro gareng tak jake sowan para pemudhen Pandhawa. Nek gareng gelem sowan berarti wigatine gareng ning omahe bojomu ki pancen positif. Bojoku andang positif. Ora tenang. Tegese